Oranye menyala rek, oranye rek. Orange. Godho. Ora sangko mamang ngono gak percaya aku Nandi? Aku dulu yang gak giling-giling paling tinggi. Kok adoh? Gak apa-apa separane. Wong aku ki luwe golek sego jawa aku. Pendino kok ganggu tangga ae dicari sego. Aku lah ada tuku sego. Ya kok aku ndarani warang, separane motor karo ada anjing-anjing gue bilang-bilang. Ya, kenapa kok motor ini aku geletak? Kan makin gimana? Kenapa? Pamankan mereka ada yang dipanggilkan dokter. Lah aku gak apa-apa ki aku kok. Dikira balik turu kono tas balik aku. Dikira warang ya enak meneng kono wae ana sing ngrumati ya. Ya meneng kono ana sing ngrumati. Aku ki luwe jam 2 lho. Jam 2 apa? Sopo to sing ngarep-ngarep tangga ngeteri yo. Ada golek sego. Lho piro iki? 2000 mekan. Mek 2000. 2000. Iya. Apa to iku? Godho. Aku gak balik dicari anakku. Boleh lah kalau mau sego le. Sego tuku sampai 35 ngono. Botol 1 lah. Kayak 10, botol 10 ngono. Pop 75. Sosok Apa wis dadane ireng-ireng kae? Nono, jere wis mlenger wan. Apa iku? Godho. Godho. Apa? Godho. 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 Ya wis ben bener. Piro duwe? Wis. Wis mari bayar. Dek krungu sego ngono. Godho, Mbok. Aku tak balik. Sik tak balik. Sopo ngeterno? Sopo ngeterno? Sopo ngeterno? Anu sing ngeterne. Arek kon motor. Numpak motor lho. Motor ireng lho. Ya enak numpak mobil lah. Aku gak apa-apa aku iki. Aku ki saking luwe wis jam 2. Kok ada yang njaluk tangga ae isin. Ada yang bakul sego kono. Wingi ya. Aku mari mangan gletak. Kok bebarane motor karo wong bilang-bilang jare kongkon patinggi kongkon nang patinggi. Turu kono. Apa iki?